kan. Wong wedok iku nak argumentasi iku gak ilmiah. Ora kaya wong lanang ning bab-bab akademik. Wis pokoke no, misale seneng kowe ora di alasan, gedeng kowe ora duwe alasan karek. Menjerung wedok wae. Sing lanang wis setruk. Ngono iku ya diumbah, didusi, diubah, didulang sayange ra karuan. Kadang sing lanang wis nafaka nyukupi, ora pati sayang, ora mesti ora kena ditebak. Lah ya sing wong lanang dadi problem di rumah. Sing wong lanang nyukupi barno. Oh, soko wangel polane. Ya nah argumentasine mestine kan padha-padha nerantara kan sing wis dadi problem. Lho akeh gak wong lanang wong wedok sing iku ngrumat bojone sing wis. Ora kuat. Kok mule barno ya wae. Padahal cek maco. Yo suara ora mesti dadi gak kena di elmoni. Wong Nabi sing Kanjeng Nabi ora tertarik ngelmoni wong wedok. Kowe nak komentar Nabi wong wedok kadilail awal. Kaya iga sing bengkok. Indahabta tuqimuhu kasarta. Kowe meksa mbok lurusno pecah. Mbok baro tetep bengkok. Wis ngono tok ora ana solusine. Wis. Wis Nabi lho wong paling cerdas sak donya. Iyo, es rasa solis, es ngono tu, barno ngono, barno, es tepat-tepatan ya. Terus bi, ya rapi bi. Oh no.